is Aqua Project Remix.
putra Singomanggala. Media balak saka wetan balik etan balak saka kidul balik kidul. Balak saka kulon balik kulon balak saka lor balik ngalor. Biar padang rata-rata biar padang kerewangan biar padang kang sejati. Kang ana wetan kang ana kidul kang ana kulon kang ana kang dhuwur kang isor kang ana tengah kang jumeneng gadahi teguh rahayu slamet. Rasa rumangsa rumangsa gawe urip. Lino lan wengi keblak papat tanpa rapat. Nek ingsun ngaji jurang pentas. Pentas sejati sejati kang rasa. Rasa kang sekti, sekti saking kersane Gusti. Waya-waya ngaduki kathah sini manggala kula kesenat bakangan putra Singomanggala. Kajing-kajing kang nganggonan dorsang ketaka pepayungan payung kudu tangga. Mugi kesenat bakangan putra Singomanggala sesarengan kae pada saudio. Pinangan rahayu, rahayu selamat wis ing sakrikaya.